Kepiye? Balana pinangan. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing nang ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing Kahyangan Bathara Indra. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kan menapa ing sampun aturaken. Wah, cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing Kahyangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak Panakawan titah nuwun sewu ingkang ngasor derajatipun namung Panakawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula tak kok derajat minggah wonten ing Kahyangan monggo tanpa taliwara ingkang saderengipun Kakang Rada. Punapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kaliyan Panakawan ingkang sowan. Nggih, adikku kula semanggaken. Panakawan Petruk padha kanthi Raharja sapraptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawahing Tawang-tawang. Nepatno ing tulang manu sipulun kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ya Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Tru sing nunggokke kowe berskap sapa ya? Bapak ikete bapak aku tak bali nang omah ya Tru. Ngopo? Ngajar Semar lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang Kahyangan kowe disandangi apik kaya ngono kok bedak-bedake Semar. Aku blas ra tukoke apa-apa men disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur berskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam berskap, tata kramane komplit. Aku culuk lambi mung nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak ki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggepmu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Panakawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita iya, saya kayaknya kok padake sound system
Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono, Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngono abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok mah asik ora. Kuwi sing kancam. Malah seneng. Kono kawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Ya Bagong ulun tampa pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho, wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong. Nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane Dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulun Bathara Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to. Heeh. Pangestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra Kantong Bolong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestunipun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Nah, Bagong Padharjo sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestunipun Pukulun Bathara Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Ayo ulun tampa, ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan itu. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduren ngundang iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok kaum. Petruk Kantong Bolong Padharjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Ojo tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sak nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya, Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Durayama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng lereng sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih.
sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak pratamu. Panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak pratamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, sapa jenenge? Penyarian. Wah, pacare. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong. Tak tampa pangestu tanpa nono. Kula pundi bersisa, bersisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendeleng pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku menguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi Gong, bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib. Ya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan. Wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho.
Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Takon nukokke susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang monggo bapak niku nuwun sewu nek kon wayang apike ra jamak-jamak monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngambil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak lumayan rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapak niku mayang entekke sindene. Jiane edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan Sumpah Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut. Ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngambil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa Gong? Pede. Pede apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngambil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pilun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta kalih nyuni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Suba Siti. Apa Gong? Ladrang Suba Siti. Suba Kastawa, Suba Siti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda.
Mila menawi wonten botrepotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karangkadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun Madeka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arepani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres pukulan kula wingi bar opnama 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Oh iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Ana kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Hal cobi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba ramping ing Kayiwangan tontonan ing Kayiwangan tentuke mawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu muli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karangkadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Harataya. Petruk niki anggap kaya ngeten niki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arepani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mrika sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Rada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun ngapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngampil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun ngapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan.
bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi dudu Jawata bapakmu kuwi mung Titaswantah oh ngaten iya dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh dipun paringaken ana mboten ana kawan Petro ulun ora mnayogyani ulun ora maringake mboten maringaken ora Petro nggih sampun mboten napa-napa Gong piye sukses ora di PD saiki monggo DP PD ora di DP saiki monggo nek wis siap DP-nen ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat ora entuk diboyong ning Karangkadempel Bagong non gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karangkadempel nggone bakal ngruwat papan wisata imapan ning Karangkadempel Bagong keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat ngoten iya nek nganti kula lapor bapak ulun ora wedi ulun ingkang bakal tanggung jawab berarti sampean mboten adil kali bapak kula ora wedi Bagong nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah-nayah Baskara titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki kula ora wedi pikulan minggir truk kowe biat ae perkencang Warudaya lho lah cah edan tenan ning ngarepe dewa kok salto nandhake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat mongko sing nyilih Bapak Semar ora ngono kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basanono nek ngargahi mangkele Bagong ora wedi aku yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka kulino aku nek dicemplungke jugangan wae kawah Candra Dimuka Gong Candra Dimuka apa neraka wit tenane tenan kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono ora wedi lho Gong ora edan ora wedi aku kulino cedak geni gedhe aku kulino ngobong boto ora wedi panas wis ora pempan karo aku yen ngono kita wani karo dewa sing tak wedeni apa mau Bathara Guru memper kok ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta kelange ana apa ta ora kela mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere ora bakal ana sing cicir tabuhe ya wutuh ora bakal tak ganti nggo ngopo aku ya duwe gamelan Lokodrim kamu Lokodrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule wae nek diduduk iso kaya wong getah he piye ra gleleng ning kempul duduk iso mubeng gayor kuwi ngenani ndase sing kempul wong gamelan wesi dipamerke paman-panen lho mboten nek mboten entuk kula ora wedi kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina pun paringe nang mboten pikulun tetep ora ulun paringake kepiye wah di aku aturi anget lho Dik
Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bendera menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger wing diamuk Bagong rek saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badana pinangan. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok Ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejepeng paningan. Nek Ulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Ulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep tutupi. Makanya tutupi, Hendra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae ulun Bathara Indra welo ediana ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ragile sapa mbarepe sapa ya wis mbarepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Napa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taun-taun wingganana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel, aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tangan lak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi wong karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas ya. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah?
Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diperang Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben. Kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsan. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wang surat. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti wae. Aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki jenengan. Wong arek teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak brongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar.
Terus do didukke ning kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disini gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal jabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sampinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana mangsane ora. Ning kok saiki mbareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paninga, kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Sampeyan sombong. Sampeyan umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata-mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawet diarumati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo saiki Glawata. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo aku culke kayak ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok silirek. Mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong.
pancen cangkeme elek kok bapak ora. Wis kowe ora iso glawat. Tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe iki. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu Tru. Iki ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip itu. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Ya wis toke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dereng aku ayo gleleng ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke baku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales kok. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setuk. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Ora ntute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan nih? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Wangsul Bathara. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbaruk iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki dian
Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge. Ing atas ning Bali Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Oblak-ablik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Heeh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kalih Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea bareng. Apa basa Korea? Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki pidalang biyen iki sok muni sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Iku basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ra mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panaka. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora buk. Iki ketoke kok tetep buk nek. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho kok. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetrika. Ketoke ngapusi nek iki. Ha kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setrika. Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh.
Aduh, kon aku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya tratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipolo sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Ramen tolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso ibu ngerti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula troke katroku. Kok dadak mosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung nang Lurah Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ati klepetan dudusan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing kelenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang ngasih pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sidya niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wetengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udah ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Gane wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku kuwi karepmu kowe. Asem bojomu barang tak injen.
Kok warna-warna ya baseksane ya terus. Kaya ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae terus gawe gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya. Berarti paseksanku medeni ya terus. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta besok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae jaba muruk malah guyu cekakaan. Jaba muruk guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae wis ra ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kampleng mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dicemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok ndelik ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam apa pematang? Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ki ngapa ya, Dra? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebo tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak aku adek kualat. Ya. Bekti kula Bulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Tru. Berbiarsu. Ana wae lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah. Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng masih to? Bekti kula Bu Kulun. Iya iya. Wah iya iya. Petro dalem ulun marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos. Wedan ampunan wis meneng ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak antara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru nggih Bu kula. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kawah Candradimuka kita ulun kanthi ana ing Undaran Tirbawana Petro sakmenika iya Petro lha nggih derek mawon ing kantong bolong yen ora apa-apa eling ana satriya Wiratama oh
kebat kita tut puntat kan laku Janta Ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan kan kita kudu bisa minangkani padha dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nang ngaten para ulun kula atun derek monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dienggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sak goblok. Timbles kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundarandir Bawana. Melu ya, Tru? Mabura.